mangane ya ngger kuwi kekuatanku ya cah bagus. Balekno karo mbahmu ya Antasena. Sampeyan tegel karo aku kok, Mbah? Jane ora ning mergo saka dawuh anak Prabu Duryudana lan ature Adipati Arya Sengkuni aku kudu tegel karo kowe ya Antasena. Balekno ya. Ya wis. Nyo, tambah nono, Mbah. Tak kundurke. Lah ra ngono, cah bagus, aku ki tresna karo kowe. Nek tak kundurke aja nggo mateni Antasena ya. Ora Antasena. Rasa nangis. Aku pusaka tak cekel ki otot bebayuku tumpuli wis pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Kene tak tambanane. Nyo tambah nono. Antasena. Ora edan kowe. Jare arep baleke karto nyunyoke. Aku ki ora arep nyunyukke, iki arep tak baleke. Sembrana ora dingonake. Nek kena dadaku aku lebur tumbur tanpa dadi. Ya wis nyo tambah nono. Tenan lho. Ora dinyunyoke. Ora. Aku putumu kok. Iya, matur sembah nuwun ya Antasena, tak cekeli Antasena. Ae lho. Gak aku nek cara ngono kuwi. Mbah. Apa? Baline pusaka Kyai Jundamanik nek wis sanggeni wis kelakon dadi ratu ning negara Ngastina. Nek urung kelakon dadi ratu, taunono windana pusaka ning tangane Antasena. Antasena aja kaya ngono. Aku nangis. Ya men. Nangis kok gede cilik padha wae. Malah angel ngeneng-ngenengi wong gedhe. Kan cilik iki dimi terus meneng. Cak gede nangis dimi ndodro. Apa ora senengane kaya kono piye? Iya kowe. Ya ora baleke ditaran. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Dewang Sungkono mati luwih ana sasminaning sun jagat wasisaning Upacara paman Harya Sengkuni ayo ndadekake kagiat pangendira si paman manira wiji wonten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar kawula non ngira anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu kepareng ing bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggir kawula nun Paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badha wakil ingsun Mranata tata rakite negari Ngastina paman Patih Harya Sengkuni mula diaki matur marang manira samendhang aja nganti ning karepit paman Plasa Jenar menawi Paduka ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar lungguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kanca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nokno ndadosaken suka parwata suta sing manah mboten langkung pakaran ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna angresi paman lenggah madaning datul ya negari Ngastina kawula nokno nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung deretan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming ngabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi kasekecapno anggen jengandika lenggah paman Plasa Jenar bapa Prabanduna sarawuh Paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan tedhak Paduka bapa Prabanduna wonten praja Ngastina bapa Prabanduna
Kuswala Sila Bertapa Suwal Gimbal Sumarante hawela kawula muni nggih Nger tansah pinanganing kawidadanan ing sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodha swan kula niskala nama kemarin ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekicakno anggen jengandi kula enggak Bapa Werbatuna bulanaknan sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datul Negaring Astina dinten sak mangke menika Nger anak Prabu Duryudana Bapa Werbatuna kasinggihan miwah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga mugi kasekicakno anggen jengandi kula enggak wonten ing Datul Negaring Astina Kakang Prabu Karna Basusena Yayi sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka Ngawangga namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula Yai Prabu Kadang kula ing Astina Yai Duryudana kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula enggak Kakang Prabu Karna ing Ngawangga Yai Prabu sampun boten kirang prayogi pisanipun ing Raka Ngawangga wonten Datul Negaring Astina Yai apa dene sira Dimas Kartomarma prayoga nunggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma. Lho iki diwaji semban kula. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma dene lan sak sampunipun sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang ora takno ngring sagung kadaningsun kang bodang gantung sibu. Yayi Kartomarma sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi saha menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Kartomarma kadangipun Kakang iya Paman Haryo wonten timbalane ngadhawuh nggih Bapa Werbatuna kula wonten timbalane ngadhawuh nggih miwah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hambayongi dhateng rawuh jangandika sami wonten ing Datul Negaring Astina mila sadèrèngipun ingkang raya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula wantun hambayongi rawuh jangandika mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Astina Duryudana dene kula wantun kumalancang hambayongi dhateng rawuh jangandika sami paman kula sejenar Bapa Werbatuna tuwin Kakang Prabu Karna ing Ngawangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prakteng delahan inggih namung paduka ingkang paring pepayung dhateng gesangipun ing abdi ing kepatihan mila sampun boten nama mokal menawi sak wanci-wanci paduka animbari dhateng swanipun ingkang Bapa ing kepatihan wontenipun namung estu padha sampun malih katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ra badhe suwala malah sak mangke gandeng sampun kepareng sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu Ngastina nggih wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang deneh kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging rai wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra ingkang kaliyan ingkang Bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang Bapa ing Sukalima nggih kadhi kula jangkao anggen kula prapta wonten Negaring Astina daya-daya saged pinanggih lan paduka anak Prabu Ngastina gandeng samangke sampun kepareng ingkang Bapa sowan wonten ing abiyantara paduka anak Prabu wonten-wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang Bapa ing Sukalima kejawi namung tansah nyadhong timbalan paduka anak Prabu Ngastina mugi kepareng lambabaran ingkang sejati nggih ingkang Bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina Yayi mboten benten kan pangandikanipun para sepuh mboten wonten ingkang kula cadhong kejawi namung pangandika paduka Yai Prabu Ngastina kepareng hamba baron ingkang sejati dhateng Raka Ngawangga mboten ketang sekedhik atur kula saged angejung gombala ingkang ruwet amor bari peteng kali paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana Hanjrah ingkang besita
Silring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh laras retnaning driya Paman Hari Senguni wonten timbalan nggih Bawaduna wonten timbalan ing adawu nggih Kakang Prabu Karna Kawungga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening mekaten ya sing pangandikanipun para sepuh Hanjalari ayem salebeting manahipun ingkang putra ing Astina Duryudana ing mriku kula nedhi ambabaraken wigati ing pasewakan menapa ta sababipun kula ngawontenaken pasewakan kaliyan Kang Benek kalahan adat ingkang sampun paman mugi antosna ing kawuningan lelampahan menika kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang rayi Astina kula boten badhe ngrembak perkawis kedaton negari Astina miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Astina babar wisan boten namung anggenipun kula rembak madani pasewakan dinten sak mangke lelampahan ingkang badhe kelampah ing magepokan kaliyan kawontenan negari menika nuwun sewu menapa wonten kalempatanipun ing abdi kepatihan ing minangka dados wakil paduka mranata sagung para kawula tuwin negari dene paduka anak Prabu paring dawuh wonten lelampahan ingkang badhe ngembet dhateng kawontenan negari Astina Paman Harya Senguni wonten timbalan sampun ngantos kadoati kajroning penampa mboten lepatipun Paman Patih Harya Senguni namung mugi andhadosna ing kawuningan Sabtu hari kepengker kula nampi nawala wonten nawala menika sareng kula surasa ngandhap piyambak wonten tapak astanipun inggih menika atmajanipun Yayi Janaka inggih Yayi Panengah inggih menika pun wisanggeni cetha wonten salebeting nawala dipun serat bilih wisanggeni nedyan nyuwun negari Astina sakukupanipun upami negari Astina menika boten kaparingaken tuwin boten kula paringaken wetah wisanggeni nyuwun sepalih ugi sampun tarimah wonten salebeting nawala cetha sanget wisanggeni anggenipun matur dhateng ingkang putra ing Astina menawi ngantos negari menika boten kapasrahaken dhateng wisanggeni Kurawa kinen samapta ing gati sawiga ing diri wisanggeni nedya nggih mangsa anggelak wanci nedya ngenceng Bratayuda miwiti perang ageng Bratayuda mengsah sangganing para sata Kurawa Pawan wonten timbalan nggih nadyan lelampahan ingkang kados mekaten nanging Blaka Suta blakotang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi kula menika Nalindra kula menika kalebet tiyang sepuhipun wisanggeni nanging sareng kula nyurasa nadyaning nawala ingkang sampun dipun serat dening pun wisanggeni wiwit Sabtu hari ingkang kepengker ngantos dumugi titik lenggan sak mangke menika manah kula boten jenak kula boten kepenak kula boten ngraosaken ayem tuwin kula boten ngraosaken jenjeng krana kabebitung diteng wisanggeni anggenipun badhe nyuwun negari Astina sakukupanipun
Mboten ateges kula menika ajri kaliyan pun bayi wingi sore ing nami Wisanggeni babar pisan boten. Namung jagat menika sampun nekseni. Nadyan Wisanggeni menika tiyang tunggal kewarisan. Wisanggeni menika nadyan umuripun dereng sepintena nanging kinayoman dening para Jawata. Kinayoman dening para widodari. Mila mboten nama mungkal menawi kathah ing sami nyebat bilih Wisanggeni menika satunggiling wiji sejati. Ingkang saestu kegiatanipun ngungkuli dhateng sak pepadaning titah. Paman wonten timbalan nggih. Paman Haryo kedah saged urun penemu udu pemanggih babagan perkawis menika. Kula kedah kados pundi anggenipun badhe paring pangandikan kelawan pun Wisanggeni. Negari menika kados pundi kawontenanipun mangke. Jalaran kula nggadahi pemanggih menawi Kurawa nadyan 100 cacahipun anambak langkaipun Wisanggeni, anambak sedyanipun Wisanggeni tan wurunga Kurawa badhe blasah ngantos kaya babatan pacing sedaya tertentu badhe pecah lumawan pun Pawan. Lampahan kados mekaten menika menawi dipun petang ketingalipun enteng naing nyatanipun menika ngembet dhateng kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina Pundrayudana Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih iladal nuwun pamunten. Nadyan ingkang bapa ing kepatihan kemawon midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau kumesar manah kula. Tumunten anggradahi raos kuwatir krana kula mangertos piyambak kados menapa to Wisanggeni menika. Kula nuwun pamunten. Nadyan menika titah sewantah leres pangandika paduka kathah ingkang sami nyebataken bilih Wisanggeni menika wiji sejati turta ugi kathah ing sami ngondangaken bilih Wisanggeni menika kekasih ing Sang Hyang Pada Wenang. Mila nggih mboten nama mokal menawi kasunungan kasekten ing linangkung dhateng sak pepadanipun. Mila babagan perkawis menika kedah dipun rembak ingkang langkung permati sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Kula nyuwun panemunipun para sepuh kalebet Paman Plasa Jenar saenipun menapa ing kedah kula tindakaken supados samangke Wisanggeni boten jiya sanjabel negari Ngastina. Kawontenan mekaten menika dadosaken kuwatir raos ing manah kula, nyawa-nyawa jimat kula. Samenika ngaten kemawon nggih. Kinarya anambak dumados sing kurban ingkang badhe dawah wonten ing negari Ngastina krana pangamuking Wisanggeni. Paduka anak Prabu kedah saged anambak dhateng pun Wisanggeni menika sarana maringaken negari Ngastina menika ingkang sepalih. Kula nyuwun pamunten. Menika pemanggihipun ingkang bapa ing Plasa Jenar krana Ngastina menika baribasanipun agengipun sakyojana persagi. Seprapat jagat menika panguwaos wonten asta paduka anak Prabu ing Ngastina. Menawi sepalih ing praja menika dipun paringaken Wisanggeni, kula kinten boten kirang sepalih ing praja kinarya mukti dhateng paduka anak Prabu ing Ngastina. Mekaten Paman inggih. Nanging menapa wantah kelampahan ing atase praja, ing atase negara dijaluk dening liyan, kula minangka dados nekahi negari menika malah kula paringaken ingkang sepalih. Duh nyono cerak nyono sami mestani Duryudana menika boten pantes minangka dados Nalindra. Ora gelem ngungkuhi marang negarane. Mung karo bocah wingi sore kemawon tumunten negari kula paringaken sepalih. Menika mangke kula badhe cinacating jagat pinaya ing sesami Paman. Lah menika ing ngawrat wonten mriki menika. Menawi paduka awrat dipun poyoki dhateng para kawula inggih kedahipun negari dipun kekahi. Nanging menawi paduka menika boten lingsem dipun cecedo dening para kawula, negari kaparingaken sepalih. Menika mangke Wisanggeni badhe trimah lan badhe nuwak badhe dumawahi pinten-pinten kurban ingkang badhe dawuh wonten negari Ngastina. Menawi Wisanggeni menika mangke ngamuk wonten negari Ngastina. Nggih. Paman Hari Sengguni mekaten nggih. Matur sembah sewu nuwun. Bawaduna wonten dawuh nggih. Bawaduna gadah pemanggih menapa? Oh, menawi cara kula benten kaliyan Adipati Harya Sengguni. Bentenipun kados pundi? Bentenipun menawi Adipati Harya Sengguni menika maringaken negari menika sepalih. Paring pangandikan menapa? Sedayanipun dipun paringaken Wisanggeni. Nggih menapa Bawaduna paring dawuh mekaten? Kula nuwun pamunten lho, Ger. Panjenengan menika Nalindra Gung Binatara. Panjenengan menika Nalindra ingkang sugih bandha Bandhu. Sugih bandha tegese sugih brana picis.
sugih bantu panjenengan menika sugih nalindring ing Aba Balaraja. Kula nyuwun pamunten menawi namung badhe damel praja kemawon kula kinten mboten badhe kawratan paduka. Ngemuti menawi dipun ngendikaken Adipati Harya Sengkuni menika kula nuwun sewu menika leres menawi sanggeni menika dipun uja mboten wonten ing saged ngasuraken dhateng pun wisanggeni. Menika nggih Kakang Prembandurna kemawon paring dawuh mekaten. Sinten ingkang badhe anambak dhateng lampahipun wisanggeni. Nadyan Kurawa 100 cacahipun menika dipun adepaken wisanggeni kula kinten boten ngantos 3 kedheping paningal sedaya badhe pejah blasah kados babatan pacing. Menika estu. Kula mboten badhe matur goro dhateng Paduka Anak Prabu. Mila perkawis negari menika kula nuwun sewu menawi setunggal ingkang nyuwun menika wisanggeni, angka 2 menika Antasena. Kula nuwun pamunten lho, Ger. Kula menika sampun napal watahipun ayah kula kekalih menika. Menawi ngantos kagol kogelan manahipun tumunten wisanggeni menika mangke ngamuk sinten ingkang badhe nambah. Mboten wonten ing saged ngasuraken wisanggeni. Kurawa menika mungsuh wisanggeni teng pundi mawon ora tau menang. Mboten tau menang. Wayangan teng pundi mawon Kurawa mboten tau menang kok wisanggeni. Lho, menika leres. Ya bener to, Kakang. Lho, bener to, Adipati? Nggih. Sampeyan sing ngetuke Kurawa saben dina, saben musuh sapa wae. Kurawa menika aja kok musuh wisanggeni, musuh Petra weda kalah kok. Menapa malih ajeng musuh wisanggeni? Nuwun sewu, cecak nguntak cagak cebol gaya wulan, utonge tolintang tange kelakone cepak kurunge. Nuwun sewu Kakang Durna malah mriki niki kula ajeng takon karo sampeyan. Ajeng takon apa? Kok sampeyan rumangsa kula kok marem matine. Menawi panjenengan menika kula nuwun sewu ing atasipun mulang muruk dhateng Kurawa kok nganti kalah karo Petra. Monggo nuwun sewu, Kurawa nika siswanipun sinten? Kurawa nika murid kula. Ing atasipun panjenengan menika gadah siswa wujudipun Parasata Kurawa. Mungsuh wisanggeni ya kalah, mungsuh Petra ya kalah. Kula nuwun sewu, terus ngelmu sampeyan niku tumanjane teng pundi? Mangke piye, Dipati aja ngawur-ngawur. Aja gampang luputke karo guru. Guru menika nuwun sewu lho, wis bayare sithik dipaido menika cok ngrekoso teng mriku niku. Inggih. Nuwun pamunten, Dipati. Guru menika maringi wangson ngelmu dhateng siswanipun. Gumantung dhateng siswanipun menika anggenipun nampi dhateng ilmu menika kala wau. Kok gumantung dhateng siswanipun. Ngelmu menika mboten wujud. Ngelmu menika kedadipun cakaken, ngelmu menika dadipun cakaken wonten ing gesang wonten ing alam padang. Nggih. Mboten wonten ilmu mawujud menika mboten wonten. Merga ilmu menika tumangsang wonten ing pikir lajeng dumuntung wonten ing manah. Menika wujudipun ilmu. Lajeng dipun cakaken wonten ing alam donya. Sewu. Sing jeneng ilmu menika kula ibarate kaya dene banyu bening. Nggih. Lah, siswa menika mujudaken wadah. Nek wadahe apik, wadahe becik, wadahe resik, menika disaki ilmu wujud banyu bening. Banyune ora bakal mbrebes tur ya iso kanggo penguripan saben dina. Ning nuwun sewu Kurawa niku ora kok wujud wadah apik, wis wadahe elek tur borot. Nggih. Diwenono banyu ora iso dienggo ngombe, ora iso dienggo penguripan, ning derbebes mawon. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Kula nuwun sewu, menawi panjenengan lumutaken dhateng kula menika klentu. Terus sampean ya ora ngematke karo Kurawa dhewe kok. Sampeyan mulane iso omong, wong nyacat niku gawean sing paling enteng sak donya. Wong nyacat, wong elek-elek niku gawean sing paling enteng dhewe sak donya. Mula sone nek Kurawa mlebu ning Pasinaon Sukalima niku panjenengan ngetutke melu ben ngerti polahe Parasata kula nek kula ulang niku kaya ngapa. Nek dibanding karo Pandhawa niku bumi langit Dipati. Beda wae bumi langit kula ngomongke. Pandhawa 5 cacahe, Pandhawa, Puntadewa, Werkudara, Janaka kembar. Sesuk bakal entuk ngelmu guna kasandikan guna kawijayan. Menyang Sukalima jam 8 tak anteni nang pamulangan. Setengah 7 niku padha teka. Padha resik-resik kabeh niki. Wis siap padha midhangetke dawuh guru. Monggo barang kula wulang do meneng mawon. Meneng niku ora kok ora gatekke, ning gatekke Pandhawa iki ngilmu guna kasandikan, guna kanuragan. Tak wenehke karo kowe. Nglakonono poso 40 dina 40 bengi. Nglakonono kowe manjing ana ing telenging samudra suwene 7 dina. Nglakonono kowe manjing ning gunung suwene 40 dina. Ora do kowean sambat, do mangkat mongko ya rampung tenan. Mula ya ora aneh.
Ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani, setya budya pangkese durhangkara. Menika ngelmu niku nek tanpa laku ora ana faedah apa-apa. Monggo Pandhawa ning lakoni ya tenanan. Oh, ngoten. Nggih. Kurawa beda. Kurawa, kowe sesuk teko jam 8 tak maringi ngelmu gosok guna kasandikan. Jam 8 kula mlebu pasinaon siji wae ora. Monggo Kurawa 100 cacahe. Nggih ta? Wonten loro Citraksi karo Durmagati wae nggawa kertu, lha piye? Wong sekolah kok sambene kaya ngoten niku lek arep pinter saka pundi kula tak takon. Oh, ngoten to. Nggih. Monggo nek dipulang. Nek dipulang sing apik-apik Durmagati, kabeh Kurawa iki ngelmu guna kasantikan tak cakke ning kowe ya, tak paringi ning kowe. Kowe nglakonono poso 40 dina 40 bengi. Pati geni ning jero omah sing ora kena. Serating srengenge peteng gedhet 40 dina 40 bengi. Wonten sing kuat. Kula tak weruh sing kuat sapa? Mboten wonten sing kuat. Mboten wonten sing kuat. Mula Kurawa niku kula nuwun sewu, najan katone padha gagah-gagah ning jerone niku kopong. Mergo ngelmu kula ora ana sing dicake babar blas. Oh, ngaten nggih. Terus saniki iku pertikal sampeyan perkara wisanggene nika pripun? Nek cara kula Dewate, kula wau sampun matur to. Diparingke sedayanipun, pun to. Nek nganti wisanggene menika mangke nesu wonten negari Ngastina duka utawi ngamuk. Oh, kula dhewe wae asli mboten wani methuke wisanggene. Arep kula niku wong nampa, arep niku pendhita kondang monyor-monyor. Nek kon methuke wisanggene, nanti dulu. Sampeyan pendhita kondang monyor-monyor kok ora wani karo wisanggene. Kula wis ngomong to, wisanggene menika wiji sejati. Bocah ketok enom, ning pinter, cerdas. Wisanggene niku pancen ututaning titah unusaning jalma. Kula ora mokal sapa wae sing musuh karo wisanggene kudu ngati-ati. Mila monggo. Menawi perkawis menika badhe dipun ajengaken kula mboten badhe derek menawi negari Ngastina menika mangke kathah korban ingkang jumawah ae paduka anak Prabu ngekahi negari Ngastina. Menawi wisanggene sampun sowan wonten negari Ngastina menika mangke nggih. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yayi. Menggah mangkipun Kakang Prabu Karna ingkang kados pundi? Nuwun mapunten. Namung sekedhik ini badhe kula aturaken dhateng Paduka Yayi Prabu inggih menika paribasanipun sedumuk bathuk senyari bumi. Sepisan mboten wonten jamak limahipun ngatasipun Alendra. Menika negarinipun dipun suwun dening tiyang sanes. Lah kok terus dipun paringaken cul ngaten kemawon menika mboten wonten. Menika mangke badhe banger bacin asmanipun Alendra menika kala wau angka kalih. Paduka menika nyanding para senopati gegedhuk tetanggulane kewuh. Senopati ingkang sampun samapta igati dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Menawi kantos wisanggene menika mangke nyuwun negari ateges wisanggene menika sampun dipun anggep parang muka. Parang muka menika pedalamanipun senopati. Menawi Prabu mboten saged njangkaken suku mrembyak nasta anandhingi danipun wisanggene Yayi. Kula aturi dawuh ingkang raka ing Awangga. Kula ingkang sagah nandhingi danipun anak Ndropsila geni Yayi Prabu Ngastina. Yen pramana kanca Sikur ngraken awang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kura reka kiri karo nanggono magawe gelari wang Didemadaning Baskara semanten sami jangaken pangandhanipun para sepuh Nenggire-kira Patih Haryo Sengkuni Begawan Durna dhateng kantun Alendra nganggo Sang Adipati Basukarna ndadosaken jibeg-bebeg galih sanata Prabu Ngastina nalika semanten sigra datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papaning kemapan Sinukarta rinenggo-renggo lah menika ta warnane rata Ngastina nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut Jarawa Garden wardu Jarawa Keca minawa durung abang udra-udra manding dasaring pertolo kasaru geger njaba yak ngersa tangkeping punika sing balabonawu apa to kang dadi darunane ora wacan ora nggih gajah medhun saka wandilan kejawi namung
nangge satra ing Drepsila geni Bambang Wisanggeni ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa minggah stinggil naturata mancat panca nitya kaya kaget kang samya mulat manglon breng para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir mendak alon tata trapsilanira ngacamaken astarira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Angestunggur pawan wonten dawuh nggih mboten kenging dipun raosi hari menika niki dipun rasani teka dumadahan sowan wonten negari Ngastina kados pundi menika paman lah monggo sandangan-sandangan dikelumpukke sami kisah saking negari Ngastina kula kok ya kawatir tratapan manah kula nggih namung nadyan semantena panjenengan menika nalindra kedah dangu dhateng pun Wisanggeni malah menika linambahi tratapan manah kula lha kok Wisanggeni kok ngejak kakangne menika lengger Kakang Duna pripun Dewate leres ngendika sampeyan Wisanggeni menika ora tau iso pisah karo Antasena menika sowanipun sampun nganggo walguju monggo kloso-kloso diluntrungi bantal-bantal dikukuti monggo-monggo sami pindah saking negari Ngastina menika mangke Prawi Antasena Wisanggeni menika ngantos ngamuk wonten negari Ngastina oh sinten ingkang saged mapaki kridanipun putu kula loro menika Depate oh Duna wonten dawuh badhe kula kanthi rembagan ingkang sae-sae saenipun ngantos mekaten nggih Wisanggeni anakku cah bagus padha raja sakrap tamu Wisanggeni pangestune Siwa Ngastina slamet aku wa aku ngaturke sembahku katur ya wa ndak gegem sarta tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana nak pundi ning mestaka ndak kalung-kalung ning lunga ndadake cahya nur cahya daging rah kayuanan prayoga nunggonmu ngadheng ngarsane Pak Ngastina kaya ora kurang prayoga wa Antasena piye Pakde padha slamet kamu pangestune Pakde Ngastina slamet aku ora nuwun suwiji apa aku ngaturke sembahku katur ya Pakde ya Antasena tak tampa pangestu Tampanana tak gegem dadekake jimat wayah Wisanggeni wilujeng rawuhipun Eyang Patih Sengkuni slamet yang aku ngaturke bekti katur karo Eyang Patih Plasa Jenar kula tampi nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah ya wis ora penak Eyang Patih wayah Mas Antasena wilujeng rawuhipun slamet Mbah bekti katur ya Mbah inggih dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah yo kok deg-degan le wangsulan kok le gelis tur cekak aos nandhake wong yen wis
arep nesu ngono kuwi. Bawan basa jenar. Wonten dawuh Gendel rumiyin. inggih. Wedi kula nggih. Kedadipun wantun-wantunaken. Oh, wis anggeni putuku cah bagus, Nger. Putuku cah Jentara, putuku cah Jlonek. Padha kandhe raja Sapratamu ya, Nger, putu. Pangestune Simbah Sukalima slamet aku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa. Pangestukune Simbah Tampanana ya. Ndak pundi nggo jimat panipin dayana ing kasantosan. Antasena anakku cah bagus padha raja Sapratamu ya, putu. Slamet, Mbah. Bektiku katur. Suwe banget bapakmu ora nang nggon aku. Aku ora urusan karo bapak. Wis watara lama lho Antasena, bapakmu ki ra muridku to Antasena. Mula wis satrepe nek mau aku ki ngantu-antu karo bapakmu. Mergo bapakmu ki tak anggap muridku, monggo kowe ki anake bapakmu. Dadi kowe ki tak anggap putu murid. Aku ora rumangsa sinau ning Sukalima. Piye, Kang? Tak slamur-slamur kok ya li semaur kok ya ming sithik nggih, Pak. Ya meng aku mau mampir ning Sukalima. Apa iya? Iya, Mbak. Syukur. Ning sepi ora ana cantrik siji-siji yo. Pancen iki dina libur Antasena. Oh. Mula ora ana cantrik sing sowan. Tak nehi wektu kanggo ngaso ning omah. Ya. Ngarepan ya digembok, digrendel. Gerbang Sukalima ora tok buka. Pancen ora. Sing ning ngarepan ming Mbah Putri. Ketoke mangani tandurane tanggane mau. Wis ben pancen mbahmu ki senengane kaya ngono kae senengane. Wis dijarne wae, wis nengke wae. Ya wis. Ming kuwi wae lek matur. Liyane ora? Ora. Ya wis, prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggeni padha raja Sapratamu. Siwa ngawangga slamet aku wae. Aku ngaturke bekti katur ya wae. Ya tak tampa cah bagus. Antasena padha raja. Bektiku katur ya, Pakdi. Ya tak tampa nggih. Prayogane Ya wis ora kurang kepenak. Wis anggeni. Siwa Ngastina piye? Prapta ning negara Ngastina tanpa taliwara ana wigati apa? Sepisan maturke bekti kalian ngersaning Siwa Duryudana, ndungkap ala-ala aku tak nyuwun priksa. Ya, biar takon apa? Siwa wis nampa nawala saka aku to. Layak. Ya pancen wis tak tampa. Nah, yen wis ditampa, etungane wis ana sabta ari kelungguhan ing nggo dina samengko iki, mestine layang mau wis mbok surasa. Wis pun wa surasa. Yen ngono Siwa Duryudana wis ngerti karepe layang mau. Ya, aku wis ngerti. Kowe bakal njaluk negara Ngastina. Wah, prapta nang papan kene. Meng kepengin mundi timbalaning Siwa Ngastina. Nyadong dawuh timbalaning Siwa Ngastina, kepiye munggo babagan negara Ngastina iki tok paringke apa ora? Nek tok paringke aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, dene yen ora mbok paringke, aku karo Kakang Antasena ngamuk nang Ngastina. Wis ngono wae. Pripun paman? Monggo nggih dipun rembag. Gusti. Aja kaselak nuruti marang kekarepan, nanging aku bakal takon karo kowe. Takon apa? Ngastina sawise ndak paringake upama ndak paringake marang Wisanggeni, sirmu arep mbok kapake. Ngene ya, Pak. Sepisan gandeng aku kuwi anak ingkang ora ngerti tata krama, aku anak ing rumangsani ora ngerti subasita. Mula ora aneh yen to kabeh para putra Pandhawa kuwi persasat wis tau ngrasake dadi ratu. Nah, sediaku pancen wis geleng. Niatku pancen wis gumolong. Aku nyuwun nyampe negara Ngastina sakukupan iki, aku pengen lungguh dampar negara Ngastina. Ora ketang amung tulung kedheping paningal. Ora ketang amung sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi ratu nang negara Ngastina. Sawise aku dadi ratu, negara iki ora tak pasrahke marang sira, Siwa Duryudana. Ora mbok pasrahke marang awakmu Ngastina. Ora. Bakal mbok pasrahke sapa? Bakal ndak pasrahke marang para Pandhawa. Dasarmu apa mbok pasrahke marang para Pandhawa? Kinarya srana tandha bektine anak kelawan wong tuwa. Mergo ngene, ujaring para sepuh padha ngendikake wong tuwa swarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak padha mbangun miturut tur ya padha ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti marang pesrawungan, iso njunjung derajating wong tuwa. Kuwi wujude anak ingkang mbangun miturut kelawan wong tuwa.
Wong tuwa ingkang nyumurpi anake kaya ngono mau persasat kaya wis anguk-anguk lawang ing swarga. Ning nadyan to anak kuwi duwe kaya sugih blegedhu, iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Ning nek anake mrosal bedugal, ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, nadyan wong tuwa kuwi urip kaya diloropake ning neraka jahanam. Mula gandeng aku ki rumangsane dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora ngerti carane ngabekti marang wong tuwa. Mongko Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu kabeh ngerti tata krama lan iso dadi pemareming wong tuwa. Mula srana aku ngaturake negara iki dadi srana nggonku ngaturake bekti lawan wong tuaku para Pandhawa. Kuwi dasarku. Sebab apa to kok paringake mau to caosake marang para Pandhawa. Lho, negara iki teke para Pandhawa. Apa kowe ngerti? Ngerti. Yen pancen ngerti ayo gagi jlentrehno lakone. Siwa nek tak dumuk aja lara ati. Siwa ku mung ratu wakil. Panjenengan ki mung ratu wakil. Panjenengan kuwi ora duwe hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Merga Ngastina kuwi kagungane Kanjeng Hyang Pandhu duk nalika semana. Sak dhuwure aku ora iso crita, merga aku ora mangerteni. Merga sing crita nalika semana ya Bapa Janaka, ya Bapa Kyai Jodipati. Ya. Kanjeng Hyang Pandhu nalika semana durung tutuk gone lenggah dampar wis binanjut netepi lawan sumpahe. Binanjut dening dewa. Mongko wong tuaku Pandhawa isih cilik-cilik, isih bocah-bocah. Mula tumuli negara dititipake marang ya kuwi Hyang Dastarata, ya wong tuamu Siwa. Ya. Nanging wakune Siwa Dastarata kuwi ngemut gula krasa legi moh nglepek. Semelang yen to anak-anake ora entuk kamukten, dibantu karo sedulure, ya kuwi kadange Ipe. Sapa? Aku ora arep nyebutke. Aku. Budidaya supaya negara Ngastina kuwi aja nganti tiba ning panganing para Pandhawa. Mula Pandhawa Kurawa dibentik-bentikke wiwit cilik, aja digawe rukun, nanging digawe supaya congkrak. Pawadane utawa dasare supaya Pandhawa aja manggon ning negara Ngastina. Mula Ngastina dadi kukupaning Siwa Duryudana. Lah, sejatine Siwa Duryudana kuwi ratu wakil. Mula sampeyan manglenggana marang kluputan sampeyan lenggana dadi ratu wakil. Iki negara tak balekke ingkang kawogan, ya kuwi para Pandhawa. Wis kuwi dasarku. Nek Siwa maringake matur nuwun, nek ora maringake nadyan aku mung wong loro karo Kakang Antasena, ning aku ora bakal wang-wang nyawang dadaning Senopati Ngastina. Sapa sing arep mbok jokke ning palagan? Tak tandingane legane atiku. Aja kowe ni. Aja kowe. Kowe cah ringke. Kowe rembugan wae, engko nek krana sing arep maju dadi Senopatine Siwa Duryudana mungsuhe kakangmu Dr. Andes Antasena. Ora usah kuwatir. Iya Kakang. Oh, wis ngono wae. Jagat yo Bathara paman pripun? Monggo ta sami kesah alon-alon kemawon. Mangke malah geger. Ya ta Kakang Dena. Kula wis tatapan Jodipati. Kula krungu tembunge wis anggene wis kepuyuh rasane wis. Keweden tenan kula. Nggih, nggih. Monggo dipun rembak kanthi sae. Bisa geni ana marang dina iki aku durung bisa menggali babagan negara Ngastina. Lho, aku nek ngaturke nawala rak wis Sabtu ari tegese wis 7 dina. Mula wis meneh kalodhangan kalawan Siwa Ngastina supaya menggali perkara iki. Nek Siwa Ngastina dina iki ora iso menehake keterangan, Ngastina bakal dikapake diwenehke aku apa tok kuwi. Ngene wae saiki tak tetepke. Yen dina iki Siwa Ngastina ora kepareng maringi keterangan kalawan Wisanggeni. Dina iki tak tetepke yen Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mula wajib tak rebut nganggo tetesing getih, nganggo cating nyawa. Wisanggeni ora wedi mati yen to mungsuh para Sata Kurawa. Mula dina iki ngendika sing cetha, Wisanggeni negara tak paringake. Ning nek Wisanggeni aku durung iso mikir. Tak gecak negara Ngastina. Kakang Prabu Karna Kawangga. Sampun kendelan kemawon kula wau ingkang ngomandelaken manahipun Duryudana panjenengan. Panjenengan sagah mangsah dhateng putra panjenengan piyambak pun Wisanggeni. Kenging menapa samangke panjenengan namung kendelan kemawon Kakang Prabu Karna ing Kawangga. Dewa Bathara jagat pangestumpun. Lah dalah Wisanggeni. Siwa Ngawangga ya dasar kepara nyata. Nggih anakku cah bagus.
anakku wong Sentosa kowe tak elekke ya nggih iki dudu perkaramu upama to kowe pengen dadi ratu Yayi Prabu Ngastina mesti nglilakake ento negara iki bakal linenggan dening anakku Drapsila Geni nanging elinga yen to sampurnaning sira ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina tumune negara bakal mbok pasrahke marang para Pandhawa iki ing dadi perkara merga Pandhawa lan Kurawa kuwi besok bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda ya kuwi katandha bali ning negara Ngastina utawa Yayi Prabu yang bakal kuat ngukuhi negara Ngastina mula aja nerak pacak nerajang perbatang aja nerak marang kodrating Wang Mahanasa aja nerajang marang kodrating para Jawata kowe tak kandhani sing kanthi becik sing kanthi apik kowe mulya kowe balya yen pancen wis anggere kepengin dadi ratu ayo ngaranana cah bagus ngaranana negara ngendi kang bakal mbok bedah awakmu ngawong nggih sago mbedah negara mau lan tak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi Senopati Ngastina. Mesti wae dikapak-kapakno Siwa ngawangga mesti mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Monggo Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget Siwa ngawangga nggone tansah ngestu padha marang dawuhing kok Kanjeng Prabu Ngastina. Tumule mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Kok taunana windanana aku ora bakal bali marang Drapsila Geni. Yen Siwa Ngastina durung tak bondo, tangane tak krincong sikile. Ora metu njaba aku mentala karo kowe. Kakang Mamasena wis dadi Kang. Metu njaba ning aja kaya bocah cilik. Wonten dawuh nggih. Bodono. Wonten dawuh nggih. Dipun menapak-menapakno leres ngendikanipun Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Paribasanipun sedumuk bathuk sanyari bumi. Nadyan namung sadumuk bathuk senyari jembaring bumi. Negari Ngastina kedah dipun kekahi. Menika papanipun para Sata Kurawa. Menika kula ingkang menang jenenge Bur kawontenan negari Ngastina. Oh, leres nggih, leres. Nadyan ingkang Bapa ing Sukalima menika ugi sampun prasetya wonten manahipun ing Bapa ing Sukalima bilih sinten kemawon ing badhe ngagro-agro dhateng negari Ngastina menika tanggal jawabipun ing Bapa ing Sukalima. Matur sembah nuwun. Menawi ngaten sampun gumolong sedaya para sepuh badhe anapaki dhateng ridhanipun inggih menika wayang Mas Wisanggeni Bawandarya. Ketap napa Wadyabala supados sak mangke kadang-kadang kula Sata Kurawa sampun ajrih pejah mengsah Wisanggeni menawi perlu dipun totohi pecating nyawa negari Ngastina menawi mangke Kurawa sami kasuran mengsah Wisanggeni kula piyambak ingkang badhe maju wonten ing pabaratan adeng nggih menapa mboten ngeliling semi paduka menika jejaring Nalindra teka ngladosi dhateng paribasanipun pamuthaing lare wingi sonten nanging menawi kawontenanipun bondo kalani kula mboten badhe ngiklasaken negari menika dipun jak-jak dening Wisanggeni miwah punika kersa paduka kados mekaten kula kantun nderek bodono wonten dawuh kula suwun sampun ngantos ajrih manjing wonten ing peperangan aduh nggih kula nyuwun pangapunten awak kula gemrebek nggih ketikalipun benjang menika kula kaya masuk angin wis ta ora sah alasan kok ya gek menyang kok sampeyan ki ya seger ngombe banyu Ngastina wareg mangan wulu wetu negara Ngastina kok panjenengan iki kon perang kok ora gelem oh iki ngestaken dawuh sampun ngantos wiyung sesanggeman non ngestaken dawuh kirana ing Bapak nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit Kartomarmo wonten timbalan ing dawuh budhana kang putusipun jeneng ingsun Guntur Kedatun kawula nok-nok para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo Purna gatining pananggilan saking dampar kencono knapit gamparan gading kadheraken sanggaring perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon gawe tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau Kakang Antasena piye Wisanggeni
Wis dadi, Kang. Tegese piye wis dadi mau aku kurang tanggap ana ing negara Ngastina nalika ning Gatulaya. Siwa Ngastina mukuhi negara Ngastina. Monggo aku kandha karo kowe rak wis gumolong tekadku. Nggonku pengin dadi ratu nang negara Ngastina ora ketang amung sak umuring jagung sak uruping damar. Ning penjangkaku iki wis niat satawis tekake nggon tekad tegese ora mung karep ning tekan ning tekad. Ya. Mula rame-rame ranas malang-malang tak putung. Aku ora bakal wedi mungsuh para Sata Kurawa. Tumuli kowe tak kanthi saka ngrandu gombala iki wigatine nek ana apa-apa ngrampung ana ya Kakang. Lah iki sing rapenak ning kene iki. Sing dadi ratu kowe kok sing kon ngrampungi aku. Kok sik to kowe tak takoni, kowe tresna ora karo aku? Tresnaku lahir batin karo adikku lanang Dresila Geni. Anak Pandhawa iki ra dijodokke dhewe-dhewe to. Nek Kakang Garkaca kae karo Kakang Abimanyu, nek Kakang Antarja karo Kakang Irawan. Heeh. Nek kowe karo aku sing pinter jodokke sing pinter, sing koclok jodokke sing koclok. Ya, ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Akarep kakangmu tak unekke koclok ora apa-apa. Wis kowe mangkat to. Kurawa rampung ana. Bandanen tangane krincungen sikile kabeh. Leboke pakundarane aku njaluk lho, aja gawe pepati. Ya. Mergo niatku pancen ora kok gawe pepati nang negara Ngastina. Ning siji ngapoke Siwa Ngastina, angka loro kepengin munjung lawan wong tuaku. Ya, kuwi apik ni. Iya. Mengko yen ana sing maju senopati sing kira-kira kowe ora wani, kowe mundura, kandha karo aku tak tandangane. Sik, kowe aja ngiyas karo aku. Aku dadi wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton aku bener. Waton aku ngadeg ning bener. Arep sing maju Siwa Ngawangga, sing maju Yang Durna, luwih-luwih sing maju Siwa Ngastina. Aku ora wedi, wis kowe ngaso ngono. Kowe golek nggon sing kaya aja nganti ireng awakmu, Kurawa tak singkirke. Matur nuwun ya Kakang, durung tak tandangi kok matur nuwun. Ngono wis rampung matur nuwun. Ya, sing ati-ati. Ya, pamujimu tak jaluk ya ni. Iya Kakang Antasena. Tuntutan tamun mangsa prawira digdaya ronang kono magawe gelari rawang Angger Antasena patih Plasa Jenar piye kok nggawa Kurawa segelar sepapan tumbake ngrapi jati ngarang pengen megar kaya jamur barat. Wigatine pancen wis diniati nek wis anggeni ora entuk lenggah dampar Siwa Ngastina ngukuhi ra ngono to Mbah? Iya pancen mengkono nggih. Mula Kang Sangka kuwi tak suwun sampeyan kundura ya wayah Mas aja nganti mbacut mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Nek nganti aku mundur ora mbacut tegese aku nglarani atine Wisanggeni. Monggo Wisanggeni ki adhiku sing tak tresnani. Mula ngene wae Mbah. Sing lunga Kurawa sak Duryudanane kon lunga saka negara Ngastina. Ngastina arep disuwun ngampil karo adhiku lanang. Nek ra entuk aja gawe nesuwi Antasena. Nek mung dikrubut Kurawa 100 wae aku ora wedi. Aja kok Kurawane sing ngrubut aku. Kami tuaning Kurawa, patih Ngastina kon ngrubut Antasena ora wedi. Aku ora melu-melu. Aku ki mung ngomongke. Nek mung ngomongke semingkin. Kuwi Siwa Kartomarmar tok ndelke mungsuh Antasena to. Nek nganti iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Piye kowe dunekke ngono ki piye kok mung meneng wae. Nek cara aku kendarat Antasena. Bayi wingi sore wani karo wong gerak. Apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Kartomarma? Rasa kokean gunem padi. Ya dicoba. Kaya apa aku sing tekaning pati, gene marganing patimu. Maju nek ana wong tuwa kewirangan aja nyalahke Antasena, Pakdhe.
Cina geleleng tenan. Ngucak acik kula wong kepalat. Pakde Durma Ganti betul. Arep ngopo? Ngelablak kowe. Yo. Kowe jan kendel tenan cah iki. Mati jeneng aku. Kowe ngantem Antasena. Cilik metu gedhe, gedhe aku semaput, gedene tekaning pati. Nyembah karo kowe 20 taun. Wah, pamel. Sing dadi nyatane. Yo. Modal wae. Jan. Hap modal. Modale kurang apa piye? Modal. Ayo modale sapa sing kurang? Modal maksudnya. Oh. Yo. Nggo gaman Pakde. Oke. Baca silamu. Yo. Modal. Jan kedul kowe ya. Gak landhep iki. Ayo golek liyane. Ilaji silamu. Tiban Kyai Cenco. Senso kok Cenco. Cilat tok. Ya. Modal. Iya. Wah, elok. Kampak silamu tibakno. Iki cilah apa to iki? Kepluk cetok. Ya tibakno. Dan wis entek Antasena golek liyane. Aku mau nek wis sithik. Oke. Tapuk sandal nyo tibano. Tak entuke pokoke wis ora ana gaman. Ayo. Ijen bilang bebalang. Ayo Kakek. Waresen aku. Waresen. Wah! Melayu. Antasena ngamuk, ayo kanca golek ndelik, ndelik ayo ndelik. Metuke Antasena mati tenan. Ayo man ndelik man. Ndelik nendi? Antasena ngamuk man, niki pun mboten iso dindakake calon sing alis. Nyemelangi tenan. Kowe wis maju apa? Mpun, sampeyan lan delok. Kok aku ora weruh. Wah, kula nek maju secepat kilat to, Man. Temu Antasena kula tandang Antasena aja gleleng mundur lho. Kowe cek mundur Pakde, tak juwata silahe. Sapa? Antasena cis. Tiba kono. Sing ngomong sapa? Gleleng wae. Kedepe olah kula jotos melih. Cis. Wah. Olah apa-apa kula jupo gaman Pakde. Oke. Bakul tekan kula silih bendune. Kula nggo ngeplok Antasena gak apa-apa. Wong nyigal glugu kula cilih bendun anu glajine. Nggo nyigal cilih Antasena gak apa-apa. Ndasane kula diajar, Man. Mboten mlayu cilaka sampean. Asli sumpah niki Antasena ngamuk tenan iki. Mani yo. Arep ndelik nendi kowe? Toilet. Kancing cekon delok ora bakal digoleki Antasena. Cah kok jirike nyedhek ora. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Mung suwe. Arep maju apa? Nek pun rada sela. Iki wis sela banget. Antasena wis ora ana mungsuhe. Kabeh kula wis mundur kabeh. Bapak. Patenana Antasena. Nan. Patenana Antasena. Kaget aku. Pakde Citraksi dasar kepornya. Antasena? Nggih. Kowe mundur. Mundur piye? Mundur aja njaluk negara Ngastina nek isih kepengin suwe uripmu. Lah kowe arep ngopo? Lho, nglabrak kowe, ngajar kowe. Wani apa karo aku? Sesuk namedeni apamu? Bola-bali kowe kalah karo aku. Biyen. Sesaiki durung karuan, Citraksi mentas meguru anyar. Pakde, apa? Kowe tak kandhani ya.
Penonton semene akeh iki wis do ngerti kabeh. Nek kowe perang karo aku, wong semene iki do bedhek mesti menang Antasena. Mergane nek ndi menange Antasena, ora ana kok Citraksi menang karo Antasena iki ra ana, urung tau kelakon. Nek upama ana penonton semene iki bali kabeh, terus mesti do ngrasani dalange goblok. Citraksi kok menang karo Antasena. Kuwi nek ming do ngrasani wek bejo. Nek nganti dora nanggap apa kowe gelem dadi wayang nang jero kotak nganti krikiti tikus? Iya ya. Ayo. Berarti nenek-nenek iki aku menang mesti wayang iki ora bakal ono sing nanggap. Ora ono, ora percaya ro dalang. Cilaka to? Heeh. Nek menang aku, ya semene iki seneng kabeh. Mula mbangane kowe maju menang kowe, ning terus kowe dadi wayang bosok ning jero kotak. Alung saiki kowe bali menang aku, sesuk kala mangsa mesti ditanggap meneh. Oke. Nah. Nenek-nenek pancen ngono, saiki antara awake dhewe ora sah peperangan. Lah iya. Aku padhemu kowe anake Werkudara. Werkudara kuwi adikku. Heeh. Gugunane apa aku perang karo kowe? Manut kok Sengkuni. Lah, kene ngeyang ngono kuwi. Manut Sengkuni aku menang gelut karo kowe ning ora ana wong nanggap wayang ora cilaka. Cilaka aku barang ya cilaka. Kowe ora mung kowe tok sing cilaka wayang dijejer-jejer kowe pengasukan kono kae cilaka kabeh. Mergo ora dilakokke, mergo dalange ora dianggep pinter. Citraksi kok menang karo Antasena dong rasane dalange goblok. Betul, betul. Apa pancen kowe cerdas Antasena. Nek ngono wis mbangane ora ana wayang lu aku tak mundur ning wayang tetep ngrembaka. Ngrembaka. Tetep nomor 1, tetep nomor 1. Begitu? Ya. Wis aku njaluk apa ya? Ya. Nek takoni Mak Cil anu Simbah Sengkuni, engko aku sik wangsulan. Nek kono ya tak jotosane. Oh iya. Mergo wong semene iki mesti seneng nek Sengkuni diantemi. Seneng. Wayang mesti tambah ngrembaka, tambah ngrembaka. Oke, nek kaya tak jotosane wonge. Wis njaluk pamit Antasena penake nek kono ya aku tak bali ya. Ya sing ati-ati. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora krungu liting gedebu? Kok kaya ora weruh lehmu nggawa gaman? Man. Nenek sampeyan gelem tak kandhani. Niku sampeyan penak awake tur tetep dadi wong tuwa. Nek ora gelem tak kandhani, nggih monggo malah saling bubukan sesampeyan mungsuhe kula. Lho. Kok iki masalahe apa ta iki? Ora ana apa-apa kok dadi aku mungsuhmu ki. Ngeten, Man. Kula maju. Heeh. Ketemu kali Antasena. Lah iya. Kula tantang Antasena dasare nika anak kula dhewe. Lah iya. Antasena, kowe njaluk mati cara piye? Kalau tak untapke nyawamu. Antasena niku piyaine ketoke kaya ana ning angleh. Pakde. Kowe tak kandhani. Nek kowe perang karo aku, kuwi wong semene iki sing do nonton akeh semene iki wis do bedhek jelas menang aku. Bisa ngomong, oh Antasena. Kula ya membetulkan. Ha iya. Wong dasare kula ora tau menang karo Antasena. Ha iya. Terus nek iki engko nganti menang kowe, wong semene iki do bali kabeh. Tekan esuk panggunge sepi, ora ana wong delok, tur le do bali do ngrasani dialangi goblok. Citraksi kok menang karo Antasena ki wayang cara ngendi? Ya nek ming do ngrasani, nek ora nanggap kula karo sampeyan teng jero kotak bosok krikiti tikus. Bener ora? Bener ora cungar-cungir? Sik kowe iki jane iso mikir ora to? Lho iso, Man. Nek kula ngakoni nek kula niku SDM rendah. Tur Antasena niku DRS lho. Dodol ronde surungan. Nika. Caca cerdas. Mula kula manut karo cerdas. Wong tuwa niku aja nyepelek karo cah nom. Sakesane iki niku aja ana tembung cah cilik ngerti mau apa? Lho, salah. Sing jeneng wong tuwa duwe pengalaman betul. Ning cah nom ya duwe kepinteran. Pengalaman karo kepinteran dadi siji, aja diadini yo. Bakale apik, ngoten. Tuhan nggih. Nggih nyuwun pangapunten nek kula boten ngertos.
Mula tak kandhani. Aja ngeyel. Nggih. Wis ngono ya, paham ya? Paham. Wis, aku tak ngasuh. Ah nggih, monggo nderekaken. Cah kok blokone kaya ngono ya. Gumun ae. Glelenge kepati-pati ning petuk. Sing petuk sapa? Ora kok. Sing petuk sapa? Momongko wong semene iki do ngenteni lho Kang. Jeng napa sampean diajar? Seseneng meneke kula petuk njaluk tak jotosi apa? Ora. Oh ora nguneke apa-apa. Saling bubukan. Semangkean. Cit, ngapa? Kowe iki Pak Dene. Karo Antasena nek cara aku isin. Ah, kula kok biasa. Ora isin. Ra, isin ku merem ilang. Kaya anang nika wae ora tau desa. Dir Nur. Rene oleh. Nggih. Rewur. Kabeh Kurawa kalah mingkari kowe. Kowe arep maju apa ora? Maju kaya ngopo nek musuh Antasena mesti kalah. Terus niki apike man diaturke sing kawogan. Antasena nek musuh Kurawa Kurawane sing ora imbang. Kurawane niku ibarate kaya dene timun Antasena duren glundung iki mesti memet kabeh. Mundur mawon. Bapak Durna kan maju kan nglika pusakanipun Kakang Penemban Durnaja enak-enak. Panalinganira lumajaring pinenggak jangganira kapisanan ing mrang Bratayuda. Aning mrang Bratayuda. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi Saraswati wana. Putuku Antasena lha kok dadi kaya ngono kowe ngger kok nekat banget. Anane wae adimu wis anggeni bedah negara Ngastina. Yen manyan kaya ngono kudune kowe tak tegake. Wis ora ana ati kanggo kowe. Wis ora ana wektu kanggo kowe lan ora ana kalodangan nggonmu purku bakal menehi pangapura karo kowe Antasena. Sawangan eyangmu sanga lima ngliga Kyai Cundamanik. Ora minggat saka negara Ngastina tamani Kyai Cundamanik ora sirna margaya tutang Begawan Durna saka lima marat. Simbah Sukalima. Lah kok dadi sampeyan nglepaske Cundamanik mongko pusaka iki pusaka kadewatan. Pusaka iki ora sak baene dienggo namake marang sak pepadaning titah. Ning kudu sak traju sak kekuataning Cundamanik. Kok malah kowe negake karo partine putumu Dewa Antasena. Weh lah bejo aku tanggap cloro-cloro tak saut jebul wujuding Cundamanik wis ben. Eyang Durna men tekan kene. Nek arep njaluk pusaka Cundamanik men dijaluk. Eyang Durna sing gedhe pangapuramu. Pusaka Cundamanik aku sing nggawa Eyang Penemban. Aku jaluk Cundamanik ya ngger kuwi kekuatanku ya cah bagus. Balekno karo mbahmu ya Antasena. Sampeyan tegel karo aku kok, Mbah? Jane ora ning mergo saka dawuh anak Prabu Duryudana lan ature Adipati Arya Sengkuni aku kudu tegel karo kowe ya Antasena. Balekno ya. Ya wis. Nyo, tambahan ono, Mbah. Tak kundurke. Ora ra ngono, cah bagus. Aku ki tresna karo kowe. Nek tak kundurke aja nggo mateni Antasena ya. Ora Antasena.
Rasa nangis. Aku pusaka tak cekel ki otot dubayung kutu muli wis pepes banyu kang tapi ora duwe kekuatan. Kene tatambarane. Nyotambarana Antasena. Ora edan kowe. Jare arep tak balekke karo tak nyunyukke. Aku ki ora arep nyunyukke, iki arep tak balekke. Sembrana ora dingonake. Nek kena dadaku aku lebur tumpur tanpa dadi. Ya wis nyotambarana. Tenan lho. Ora dinyunyukke ora. Aku putumu kok. Iya, matur sembah nuwun ya Antasena tak cekeli Antasena. Ae lho. Gak aku nek cara ngono kuwi. Mbah. Apa? Baline pusaka Kyai Jundamanik nek wis sanggeni wis kelakon dadi ratu ning negara Ngastina. Nek urung kelakon dadi ratu, taunono windono pusaka ning tangane Antasena. Antasena aja kaya ngono. Aku piye Antasena? Aku nek ora duwe kekuatan. Aku ora urusan. Wis, ambok setahun rong tahun nek wis sanggeni urung kelakon dadi ratu ora tak balekke. Cah gedhe kok nangis. Ya men. Nangis kok gedhe cilik padha wae. Malah angel ngeneng-ngenengi wong gedhe. Cah cilik iki dimi terus meneng. Cah gedhe nangis dimi ndodro. Apa ora senengane kok kono piye? Iya kowe. Ya ora balekke titik. Karna mawingis-wingis tan lerandheping Trisula netra markata lir kabaran Antasena ya Begawan Durna nganti nangis sesenggrukan kaya bocah cilik merga pusaka mbok gawa pusaka Cundamanik mbok saut nggir Cah Bagus balekno tak kondurke marang manguwasaning Begawan Durna aja mbok gawe lara penggaling Begawan Durna ing Sukalima Pakji nek Hyang Durna ora nglepaske pusaka Cundamanik mestine ora kaya ngene kedadiane ning Hyang Durna wis mentala karo aku Hyang Durna wis tegel karo patine putune dhewe mula nyuwun pangapura nek pusaka Cundamanik tak gawa sawetara wektu. Lho, kowe ora balekke ora? Nek ora balekke, apa kowe wani karo awakmu ing Ngawangga? Nuwun sewu, aku ora bakal pisan-pisan wani karo panjenengan. Ning Antasena iki ora tau mambu penantang. Antasena iki ora tau mambu ditantang wong. Nek ditantang, nuwun sewu aku wani. Lho. Wani karo awakmu sing tak wedeni apamu. Ning nuwun sewu upama Dewi iki kelakon perang. Nek aku menang, aku kelangan wong tuwa. Ning nek sampean sing menang, apa sampean ora ngrasake kelangan anak? Ketemu Pinangkara kowe nyebut yen to kowe anakku. Sampean rasa selak. Sampean rasa selak. Upama jagat iki ngeparengake, sampean mesti manunggal karo para Pandhawa. Ning mergo sampean iku kutangan budi babagan derajat pangkat lan dilabuhi dening Siwa Ngastina, mula sampean tau tate prasapa sumpah yen to jiwa raga sampean ngrukupi negara Ngastina. Nek sampean ora kabotan karo sumpah aku ngerti pasuryane Pakji kuwi yen to ketemu karo pepundhenku Pandhawa tresnane tekan ati ya apa ora lha kok dadi kowe saiki arep mateni anake Werkudara nek aku mati aku ora apa-apa wis ora krasa apa-apa nek bapak ora trima apa sampean mentala nek bapak ora trima terus bapak ora wani karo sampean mergo bapak iki ngajeni karo wong tuwa terus nangis ning ngarepe sampean apa sampean mentala nyemur pitetes sing luwih bapak Werkudara mergo kelangan anak dipanteni karo Pak Dene dhewe. Ayo. Ngendi kata-katamu? Saiki ngendi kok? Sampeyan iki ora kebondo karo sumpah wis ning negara Ngamarta. Sampeyan ora kebondo karo sumpah mesti ngurungkepi
pepadane Kanjeng Hyang Kunthi. Ning mergo sampeyan kebondo karo sumpah, urip sampeyan dibondo karo sumpah sampeyan dhewe, mula tetepi jiwa kasatriyan aja nganti mencla-mencil kaya banyu tumpang godhong sentrik. Sampeyan paripaksa gedhing ning gedhingmu karo Pandhawa iki ming lair, ora tekan batin. Ya ora. Wis nyo aku paten ana. Saiki ngene wae Pakde, aku tak rasah bangga, aku tak ora wani karo sampeyan. Sampeyan mang njupuk pusaka Kyai Kulanada. Tuncepke dadane Antasena, aku mesti mati. Ikhlas lahir batin. Ning pati kuwi mesti dingerteni karo para kawula. Kawula mlayu ning ngarepe bapak. Bapak dilapori Antasena mati. Wah, sing mateni sapa? Sing mateni Karna kakangku. Bapak ora wani karo sampeyan, anane ming nangis ning arep sampeyan. Asli wong bapakne aku ngerti sifate bapak. Wis ge wis. Ayo. Piye iki kok meneng wae iki? Kok njur kendho kahanane? Apa sampeyan mentala mateni Antasena mergo labuh cundha maneh? Terus saiki aku tak takon karo sampeyan. Durna iki apamu, Pakde? Durna iku ora sambung sedulur, ora sambung getih karo sampeyan, kok tok berani nganti sampeyan mentol mateni anak sampeyan dhewe, terus menggale Narpati Basukara sing tak anggap wong tuwa ki endi coba aku tak takon. Tenan lek ngolak-alik ukara nganti siwa ngawangga wedi karo kowe Kang. Hodhok trandes iki Mas. Nyepelekke beda karo kowe iki ijazah tuku kok tuku dengkulmu mlocot ora. Senengane kok ngelokke sak penake dhewe. Ngene. Terus aja mandhek. Yen perlu Ratna Lendra dirangket sak balane sisan. Sak senopatine sisan. Eyang Durna, Eyang Pati kuwi dirangket san kabeh, dirangket meneku dadi ratu tentrem Kang. Yo, manut karo adiku lanang. Ingkang sumaguh badhe mbondo Antasena kanthi wisanggeni kemawon wangsul wonten ing Awangga. Mboten tanggel jawab kok nggih. Nggih, pusaka kula malah ical nggih. Cundha maneh dipun beto dening Antasena. Jagat Dewa Bathara. Kados pundi kawontenan negari Ngastina. Paman menapa kula kedah jemangkah wonten ing pabaratan. Mangkir miyen nggih kula atri sabar. Samnika ngaten kemawon. Monggo medal saking negari Ngastina golek Pintasraya pados Pintrasraya. Nyuwun senjata pitulung dhateng sinten kemawon? Kakang Durna, kira-kira piye Kakang sapa sing wajib disuwuni pitulungan? Oh, didom mawon Cipate. Didom kersanipun. Kula yen anak Prabu Duryudana mlajar wonten ing Dandang Mangore. Sampeyan mang mlajar teng negara Ngamarta karane wisanggene mangaturke wong tuane kabeh. Oh nggih, monggo nggih monggo kula dherekaken Bapak.